Saben malam Jumat ahli kober mulih ning omah jaluk didongakno wacan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur nangis brebes mili bali ning kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim da iman ala mada apa ibu sholli wa sallim da iman ala mada wal ali wal ashabi man qadwa ada والآل والأصحاب من قد وهدى كبتت temenan ger anak turunku kowe ora wiran padha mangan tinggalanku lamun aku bisa banding alam donya bakal tak kubuti bakal tak ringkesi donya kusing isih ono biyen kowe cilinggir aku sing rumati bareng kowe gedeger kowe lali Bapakmu yo wis nangono ger ditepono dongoku ora suwe-suwe kowe bakal ngusun aku monggo sholli wa sallimda iman ala mada apa itu sholli wa sallimda iman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Saben malam Jumat ahli kober mulih ning omah jaluk didongakno wacan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur nangis brebes mili bali ning kuburan mangku tangan